Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Mugi sedaya tansah pinaringan kasarasan ugi karahayon. Tepangaken nami kula Yulinda Atikasari, sampean kabeh saged nimbali Bulinda. Ing materi MPLS dina iki, kita bakal sinau ngenani basa Jawa. Apa wae sing perlu disinauni babagan basa Jawa? Yaiku sing paling wigati yaiku ngenani unggah-ungguh basa utawa undhaw-suwing basa. Unggah-ungguh utawa tata krama iku bab kang ana hubungane karo budi pekerti. Wong Jawa kudu tansah gunake unggah-ungguh lan tata krama ing bebrayan utawa pergaulan masyarakat. Tata krama iku apa? Tata krama iku arupa tindak tanduk kang becik utawa sopan santun sing dadi pakulinan utawa sing dadi kebiasaan saben dina. Wujude tata krama iku ana loro, yaiku siji tindak tanduk lan tata laku sing becik ing masyarakat. Sing keloro bahasa sing becik. Sing becik iku tegese sing apik. Tuladane apa tata krama iku? Yaiku siji yen mlaku ning ngarepe wong tuwa utawa wong sing luwih tuwa, guru, ya tuladane utawa wong sing luwih sepuh kudu mbukake awak. Sing keloro, yen nrimo utawa ngelungne barang utawa ngajung kudu nggunakake tangan tengen. Undhaw-suwing utawa tataran basa kuwi ana loro, yaiku basa ngukuh lan basa krama. Nah, perangan loro iki uga dipilah maneh dadi loro, yaiku basa ngukuh ana basa ngukuh lugu lan basa ngukuh alus. Lan basa krama lugu lan basa krama alus. Basa ngukuh lugu yaiku basa sing tembung-tembunge ngukuh kabeh, ora kecampuran tembung-tembung krama inggil tumrap wong sing diajak guneman utawa omong-omongan. Tuladane omong-omongan karo kancane dhewe ugi nggunakake ngukuh lugu. Nah, basa ngukuh alus yaiku basa sing nggunakake tembung-tembung ngukuh kecampuran krama inggil. Nah, biasane nalikane sampean cecaturan utawa omong-omongan karo kancane sing luwih sepuh utawa sing luwih tuwa kuwi sing akrab, ya sing akrab iku bisa nggunakake ngoko alus. Ya ngoko alus kuwi piye? Ngoko alus kuwi basa sing tembung-tembunge ngoko kecampuran krama inggil. Ya, basa krama. Nah, padha dene karo basa krama, ya basa krama lugu lan basa krama alus. Basa krama lugu yaiku basa sing kecampuran tembung-tembung krama inggil. Nah, yen krama alus yaiku basa sing alus lan kecampuran tembung-tembung krama inggil. Nah, basa krama alus sing kecampuran basa krama inggil. Basa krama alus iku berarti basane krama inggil. Basane krama inggil tuladane nalikane sampean cecaturan karo simbae, karo wong tuane, karo pak dene kuwi nggunakake basa krama alus. Nah, sak banjure kanggo sapa undhaw-suwing ing basa mau yaiku siji ngukuh lugu dinggo marang wong sing sadrajat sebaya sing akrab. Nah, marang wong sing luwih enom, wong tua marang anak, guru marang murid, simbah marang putune, pak dil utawa budene marang ponakane. Kuwi gunake basa ngukuh lugu. Nah, basa ngukuh lugu berarti basa sing digunake kanggo wong sing sederajat utawa sebaya sing akrab. Ya, nalikane sampean disaturan marang wong sing luweh enom, wong sing luweh enom bisa nggunakake ngukuh lugu. Ya, wong tuwa marang anak, guru marang murid, simbah marang putune, pakde utawa budhe marang ponakane. Yen ngukuh alus yaiku digunakake kanggo sedurunan enom marang sedurunan tuwa.
Wong sing kapernah tuwa marang wong enom sing derajate luwih dhuwur. Ibu marang bapake wis nguku-ngukuan nanging tetep pingin diajeni. Kuwi nggih bedane nguku lugu lan nguku alus. Nah, dene krama lugu iku digunakake wong sing sak derajat nanging durung akrab. Nanging durung akrab iku tegese beda karo nguku lugu. Nah, nguku lugu iku sing akrab, yen krama lugu kuwi sing durung akrab. Tuladane misalnya sampean nembe panggih kalih tiang ingkang dereng sampean semerepi sak derenge. Nah, iku berarti sampean damel krama lugu. Yen krama alus dikene wong enom marang wong tuwa, anak marang bapak atau ibune, putu marang eyang utawa simbahe, murid marang gurune, ugi abdi utawa rewang marang juragane, pokoke sing luwih tuwa marang sing luwih tuwa. Yen kita cecaturan marang wong sing luwih tuwa, otomatis gunake basa krama alus. Nah, kuwi ngenani unggah-ungguhe basa utawa undha-usuking basa sing wigati banget ing jaman sakmangke. Sakliyane iku, ing materi basa Jawa kuwi sing paling wigati ugi ya iku ngenani aksara Jawa. Merga sinau basa Jawa, yen ora bisa nulis aksara Jawa kuwi boten kuwi kudune iso nulis aksara Jawa. Jadi menalikane sami sinau basa Jawa iku mesti ora luput karo aksara Jawa, mesti kudu iso nulis aksara Jawa. Aksara Jawa kuwi ana pira? Ana 20. Biasane aksara Jawa iku disebut huruf dentawanjana utawa carakan Jawa. Tata cara nulise yaiku sangisore garis utawa ing garis iku mau, ing ngisore garis iku mau ya. Gandul ing garis lan maneh yen nulis kudu diwenehi jarak sak larik kanggo jagani anane sandangan utawa pasangan supaya ora tumpuk undung. Nah, aksara Jawa kuwi diwiwiti aksara ho ngantos ngo sing cacahe ana 20. Nah, tata carane nulis iku kepiye? Tata carane nulis yaiku kaya dene tulodo ing layar iki ya. Nah, aksara Jawa iku diarani aksara silabis amarga huruf e aksara iku duweni uni. Saben huruf iku mesti duweni uni dhewe. Ya, dene sandangane aksara Jawa kuwi ana 5 yaiku ana wulu, suku, taling, taling tarung, pepet ya. Nang kene ana uni i, u, e, o, e. Ngerti ya? Nah, sandangan swarane. Terus sampune iku nalikane sampean nulis aksara Jawa uga kudu ngerti bedane antarane taling tarung karo pepet. Mergo sing sering salah utawa sing sering bingung bocah-bocah kuwi mbedakake antarane e lan e lan e. Itu nggih. Nah, kapan nalikane kita nggunakake taling tarung, kapan nalikane kita nggunakake pepet? Ya, tuladane taling tarung ku biasane nulis e soto utawa taling, taling ya, taling, taling lan pepet. Taling lan pepet, yen taling iku lele e, yen pepet iku e. Nggih. Kudu iso mbedakake antarane e, e, e. Tuh. Nah, sakliyane aksara Jawa sing wigati maneh yaiku ing basa Jawa kuwi tembang macapat. Tembang macapat kuwi ana guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Nah, tembang macapat kuwi titikane yaiku saben pada kuwi mesti nggunakake paugeran. Paugeran iku apa? Paugeran iku saben tembang ku mesti beda. Nah, guru gatra, guru gatra cacahe larik saben sapada utawa jumlah baris saben saben sak bait tembang. Guru wilangan yaiku cacahe wanda, suku kata, kecakapan
saben sak gotra. Guru lagu yaiku tibane swara dong dinge swara ing pungkasaning gotra. Dadi guru gotra kuwi larik, guru wilangan iku suku kata, guru lagu kuwi dong dinge swara. Dadi unine swara iku mau ing pungkasan. Tuladane misale murine kuwi huruf I berarti guru lakune I. Nanging sing sering bocah-bocah kleru iku yen kepiye yen akhirane kuwi huruf konsonan berarti sing di jupuk guru lakune kuwi huruf A I U E U utawa vokal. Nah, kuwi tuladane tembang macopat, tuladane tembang pujung. Nah, ngelmu iku kelakon kanthi lagu. Nah, nang kene guru gotrone ana papat. Ya mergo tembang pucung kuwi berarti gotrone ana papat. Kuwi wis aturane. Yen guru wilangan yaiku suku kata. Suku kata iso diitung teko ngelmu iku kelakon kanthi lagu. Nomor 12. Guru lagune berarti ing pungkasan iki ana huruf U, berarti guru lakune adalah dong dinge swara ing pungkasane gotra berarti U. Sing keloro, lekase lawan kas. Lekase lawan kas berarti guru gotrane kan sampun, berarti guru wilangannya ana 6 lekas. Ya, yang di strip-strip niki nggih. Nah, itu ada 6. Nah, guru lakune berarti dong dinge swara iku berarti ing pungkasan. Nah, iki kan ing pungkasan ana huruf S. Nah, kenapa kok ora ditulis huruf S? Mergo S iku minangka konsonan, berarti kudu dijobok sing vokal. Mergo guru lagu kuwi vokal. Ya, berarti A. Tegese kas nyantosani. Ya. Ana 8 suku kata utawa guru wilangane cacahe 8 lan guru lagune I. Setia budaya pangangke Setia budaya pangekese Durangkara. Durangkara ya. Jadi nang kene ana guru wilangane 12 lajeng guru lakune A. Ten nggih. Kuwi sing diarani paugerane tembang macopat ana 3 yaiku guru gotra, guru wilangan, guru lagu. Nah, sing sabanjure yaiku cangkriman. Cangkriman ya iku unen-unen sing kudu dibedhek utawa dibatang maksude. Mula saka iku, cangkriman uga diarani gedhekan utawa batangan. Cangkriman iku wujude ana papat, ya iku cangkriman sing awujud wancahan utawa cekakan, cangkriman sing wujude pepindan, irip-iripan utawa mirip, cangkriman sing wujude plesetan. Kuwi tuladane ana pak boletus batangane dipak kebo lelene 100. Nah, sing keloro yaiku sego sak kepel dirubung tinggi, batangane berarti salak. Padekane salak. Anak gajah numpak becak, ketok apane? Ketok mujuke. Nah, itu plesetan. Nah, sing kepapat yaiku cangkriman sing sinawung ing tembung tuladane. Bapak pucung renteng-renteng kaya gulung, kaya kalung, dawa kaya ula, pencoanmu wesi miring, yen lumaku si pucung ngumbar swara bedekane yaitu sepur. Bapak pucung renteng-renteng kaya kalung, pencokanmu usi miring, yen lumaku si pucung ngumbar swara bedekane yaitu sepur. Nah, ing sinau basa Jawa yaitu ora luput saka ukara. Ukara kuwi apa? Ukara ukuwi ing basa Jawa ana loro, yaitu ukara tanduk lan ukara tanggap. Yen ukara tanduk yaitu kalimat aktif. Ya, kalimat aktif berarti kudu ana jejer sing nindakake pakaryan. Wasesane kuwi berarti predikat kang awujud kriya, basa kriya lingga, antuk ater-ater anuswara kriya andahan. Tembung kriya lingga yaitu tembung sing asale saka tembung lingga. Tembung lingga kuwi tegese kata dasar. Nah, kata dasar kuwi wonten ater-ater anuswara M, N, U, N, Y. Nah, kata dasarnya misalnya M. Kata dasarnya pangan, ketambahan M jadi mangan.
nulis, tulis ditambah n jadi nulis, goreng ditambah ng jadi goreng, sapu ditambah n jadi nyapu. Nah, sing ditambah ini iku ono ing ngarep berarti awujud ater-ater. Nah, para tanduk mawalesan yaitu kalimat aktif, transitif, Supri mangan sego. Nah, berarti nang kene predikatnya yaitu nindakke pakaryan. Yen tanpa lesan yaitu ora ono predikate. Ateges nang kene kuwi langsung Roni adus. Udin sinau, Ratna maku maku. Mawa lesan lan tanpa lesan. Ukara tanduk mawa lesan yaitu ukara sing ono lesani. Ono lesani ku berarti ada objeknya. Ukara tanduk tanpa lesan berarti ora ono objeknya. Itu nggih. Kalau ukara tanggap yaitu kalimat pasif. Kalimat pasif dalam bahasa Indonesia. Temu kriya tanggap ono ater-ater tri puluh so dak kok di. Ya, dak kok di biasanya ditulis awalannya dak, misalnya ya tuladane dak tuku ya. Nah, kuwi mau sing disinaoni ngenani basa Jawa. Nah, sadurunge sampean kabeh mengko ngisi Google Form, coba wacan maneh PPT utawa PowerPoint sing sampun dak share kuwau. Nggih, lan aja rumangsa cukup anggone duwe ilmu sing gampang cukup anggone duwe bondo. Kuwi nggih. Nah, cekap semanten pasinau dina iki mugi saged migunani. Sugeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.